Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah Pak Sigit. Suwe ora jamu pisan godhong telo. Napa menika? Suwe ora ketemu pisan karo Cak Yuda. Godhong telo rasane pahit ketemu karo Cak Yuda karo nderek Pak Dalang Sigit. Alhamdulillah. Bungah seneng mboten kados dalu punika. Nggih. Kepanggih kalian dulur-dulur Kaliori hebat luar biasa. Leres. Napa melih mapan teng daleme ibu. Rateh. Wah piyayine grapyak semanak. Anteng meneng gak duwe omong. Saking menenge niki lho tanggane ngantek gak ngerti utange Bu Rateh pira ngono lho. Ya ora. Hebat panjenengane luar biasa, piyayine nadyanto setengah madya ing yuswa, nanging tesih cantik. Bu Guru, putra-putrane pun sukses sedaya. Sukses kabeh, hebat alhamdulillah daleme ya luar biasa. Gebyoke diukir. Pawon ya diukir. Jedinge tak kira mau diukir. Jebule Pangan rayap. wis sembrono. Nggih, tapi hebat luar biasa Bu Rateh, matur nuwun. Pak Pendi, matur nuwun. Sampun menapa kanca-kanca saged transit wonten dalemipun. Menika dalam rangka napa to Pak Sigit? Menika tasyakuran, khitanan, putrane Bu Rateh sing Mas Raka utawa asma kumlitin pun Rakanata Wahyu Aryantara. Kalian gadah garwa Mbak Sinta. Nggih. Menika netake Dik Vino. Oh Mas Alfiano, Dede Tosi Rakanata niki. Nggih, terus Mas Anggra utawi Mas Raka Rasa. Nggih. Nugraha. Nggih. Menika ngluwari nadar yen pinaringan momongan badhe hiburan. Nggih, seneng-seneng ropian-ropian. Digabungke antarane Mas Raka karo Mas Anggra. Wah, berarti menika loro dadi siji. Loro dadi siji. Berarti ya irit. Nggih, aku dune kan nggih tetakan sunatan dhewe, engko terus syukuran dhewe. Keluari nadar dhewe. Wah, nggih ngeten akhire kok namung sewengi tok nggih ta. Tapi nggih alhamdulillah wa syukurillah wong jer, wong gedhekke rasa syukur niku bakal ditambah nikmate mati tikel. Nggih. Lan sapa sing kufur ora gelem syukur marang nikmating Gusti bakal nampa bendu utawa azab sing pedih. Leres. La in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabi lasadid. Pucet mesti kupinge abang terusan. Ya ya. Kowe nggo kanca sapa kok meneng ae ngowah dlongap. Sampeyan apa mboten pirsa? Sapa? Pesenanipun Mas Rakagu. Wow. Mas Rakagu kan remenane mukbang. Mubang. Senengane dahar. Lah niki lho kon gawakno bakso beranak niki. Kok ngene bakso beranak? Lah niki apa ora bakso beranak? Iki dudu bakso beranak. Lah kuwi apa? Tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilat. Sing arep dilat ya sapa kok iso awake dhewe sowan rene iki lho seneng. Seneng ditanggap kok. Lho, ora kok masalah kuwine to, apa meneh sowan ning daleme Bu Rateh awake dhewe ngalap berkah. Panjenengan ya guru tari ana sanggar tari lah kok wani-wani mun joget serampat ngawur ngono kuwi. Di hadapan panjenengane Bu Rateh Wiraga Wirama Wirasa ora kecekel blas panjenengane iki pelatih tari. Kowe iki nggih pelatih tari, tapi pelatih senam niki. Mas Mondol. Pelatih senam lomba-lomba. Senam lomba-lomba iku ana. Wong ki mbak ya njumbuhke karo sasana lan swasana. Iki ki nggone tokoh seni, panjenengane iki penari hebat. Mulane anggon saanggon nganggo saanggo iku kudu sing sarwati-ati, apa meneh ki wulane wulan sing becik. Nggih. Wulan sura. Sura ki mesu raga ki ragangane awak sing diraga irina lan wengi nek reget ya kudu gelem keragati. Saranane lewat apa tirakatan. Betul. Kaya bengi iki awake dhewe bengi iki tata lair hiburan. Tapi ki asline tirakatan. Ayo padha oncek-oncek diri. Awake dhewe ki dionceki. Kaya gedang dionceki. Lho nek diomongi kok ngeyel. Kok ngeyel. Maksudnya oncek-oncek diri ki maksudnya mawas diri, melihat ke belakang. Yo butuh spion nek ngono, lihat ke belakang.
Yo iki ngeyel wong iki. Introspeksi ki mawas diri ngono lho Mas. Maksude aku iki sapa, kowe kuwi sapa. Lah karo awake dhewe kok lali lho. Lho, piye to bocah iki? Lah kuwi lho karo awake dhewe kok lali lho. Tegese wong ki mbok yo ki nang nggone daleme burate. Ya wis ero. Awakmu melu mikir. Aku dhewe rene sing mikir kok mikir burate. Burate lho ben piye ngono lho. Ya ben ngono ae. Ih lho. Wong dijak omongan kok iso ora paham blas to kowe iki. Buratih lan putra-putrane sing hebat luar biasa. Iki kena tinulat. Nggih. Gedhekke rasa syukur ngenekke pagelaran wayang kulit iki padha karo sedekah rasa. Nggih to Pak Sigit. Leres. Wong sing gelem sedekah kuwi ora roboh, Malah bakoh, ora melarat, malah kuat, ora rugi, malah bati, ora lokak, malah kebak, tuna satak. hati sanak. Wong paham lho jane ya. Paham lele. Iya. Iso sithik terus mlete. Iso sithik kok olehmu mlete iki lho. Jenenge nek sedekah tasakuran ki wong kuwi ya kuncine ming siji. Piye? Wong ki angger gawe senenge wong akeh. Kuwi mesti dicatet minangka amal kebaikan swarga papane. Betul. Contone Pak Sigit, ibu-ibu pesinden, kanca-kanca niaga, kuwi gawe senenge wong akeh, nyenengne wong akeh, mesti dicatet amal kebaikan swarga papane. Iki lho konsepe. Nek nyenengke wong akeh Mesti mlebu swarga. mesti mlebu swarga. Iya, Wis mesti kuwi. iya to. Saiki arep takon. Purel utawa LC ning nggon karaoke. Kayak nyenengne wong akeh. Kaya mlebu swarga. Hah. Termasuk begenggek barang. Iki wis. SDM rendah nek omong yo ngene celebang-celebung. Piye lho leh momong piye lho? LC. LC utawa purel ning nggon karaoke kae. Kayak yo nyenengne wong akeh. Kae nyenengne wong akeh. Kayak mlebu swarga apa ora? Mlebu swarga kayoan. Yo beda ya to. Ngene lho, sik Jelas, jelas, ngene. Sing tak karepke, sing mlebu swarga ki sing nyenengne wong akeh, ya to, ikhlas tanpa pamrih. Sing kono kae gak ikhlas ana pamrihe. Dadi dalam tanda kutip sing mlebu swarga ki sing nyenengne wong akeh, ikhlas tanpa pamrih. Gelar sing ngoten iki Pak Igit. Betul lho, bener Cak Yudo ngono kuwi. Oh, berarti wong sing nyenengke wong akeh tanpa pamrih niku mesti swarga. Saniki kula lajeng takon. Takono. Dalu niki sampean teng niki dados napa? Dalang no piye? Dadi dalang. Heeh. Mayang awet sore teko isuk mengke Nyenengne wong akeh. nyenengke wong akeh to. Betul. Rampung ora bayaran ikhlas ora? Ikhlas. Ikhlas mlebu swarga, ora ikhlas neraka ngisor dhewe. Nggih, nyenengke wong akeh suwengi wiwit sore nganti esuk. Nggih. Esuk engko Esuk kok rampung wayangan iki ora bayaran. Ikhlas ora? ikhlas. Aku kok le. Ikhlas swarga. Ikhlas aku. Tenan ikhlas. Tenan. Oh, berarti swarga sampean. Aku ya ikhlas. Ikhlas. Aku ikhlas. Ora bayaran ikhlas. Lah nek kowe bengi iki ndagel nyenengne wong akeh ora? Nyenengne wong akeh. Umpama bar ndagel mulih gak bayaran ikhlas ora? Lho, ya ora lho. Berarti neraka. Neraka kowe. Lah nek aku ikhlas. Lho, Ora bayaran blas sih. ora apa-apa. Ora apa-apa Bang Yudo wis tak bayar sore mau. Nah, aku wis ditransfer. Wah. Lah Pak Sikit. Lah sampean. Aku wis ditransfer ndek wingi. Oh, berarti bengi arep ngenyang igo-igo lho. Iya. Aduh. Lah wong mulane wong ki mbak ya aja kumo lancang. Paling tidak awakmu nang kene iki kan nderekno Pak Sigit. Ya. Pak Sigit kan sebagai dalang lho. Sing ngomong tukang becak sapa wong yo dalang. Loh, lah. Maksudnya dalang dalam sebuah pertunjukan wayang kulit. Dalang itu adalah seorang pemimpin. Mulane pemimpin kuwi manggone mesti ning ngarep, dalang ning ngarep, yoga ning nguri. Kuwi wis hukume pasti ngono kuwi. Memimpin jalannya pertunjukan iki sing ngarep. Dalang iki mesti ning ngarep. Alah enek sing dalang manggon ning mburi. Dalang apa? Dalang kerusuhan ya. Manggon ning mburi wong nyurah itu. Hayo, provokator kae. Lho, maksudnya pemimpin utawa dalang ya Mas ya. Kuwi ibarate kaya sopir.
Mulane sopir kae mesti manggone ning ngarep, penumpange ning nguri. Kabeh kendaraan jenenge sopir manggone ning ngarep sebab mengendalikan kendaraan. Ora mesti. Lho, kok ora mesti piye to? Kok ora mesti Enek sopir sing manggon nang mburi. sopir apa? Sopir becak. Kayak sopir ning mburi penumpange ning ngarep. Oh iya, iya. Oh iya ya, sopire ning nguri, penumpange ning ngarep. Ya umume ya kuwi nek gak ning ngarep ya ning nguri jenenge Wong loro sopir, kuwi loro kuwi tok. Enten sing teng tengah. Lho apa? Sopir sing teng tengah enten. Sopir apa? Sopir dokar. Kok iso? Lho, ngarep jaran. Ya, Sing tengah Kusir. kusir. Lah, penumpange ning mburi. Berarti sopire. Sopire ning tengah. Oh iya ya iya. Gundul jan mletik polone Gakne. bocah kok iso suku bubire ning tengah. Ning tengah. Ngarep dhewe. Ngarep dhewe jaran. Jaran ning gawe. Gawe kacamata. Lah sebab apa jaran kok gawe kacamata? Kae ngono isin. Kok iso isin? Kok isin? Isin. Gawe sepatu kok gak gawe celana. Praketok glantong akhirnya isin gawe kacamata ireng. Lho ngene iki lho bocah nek gak paham. Sing tak karep niki kok ora kok sopir, ora kok dalang manggok ning ngarep ki tegese seorang pemimpin kuwi ibarate kaya imam. Pemimpin ki ibarate saka imam, mulane nek jenenge imam kuwi mesti manggone ning ngarep, gurine imam kuwi makmum. Rungokno kupingmu. Wis mesti wi. Mesti Imam mesti ning ngarep. imam mesti ning ngarep. Kowe tau takziah ora? Tahu no. Ya sering to. Tau takziah to? Tahu. Tau salat jenazah ora? Tahu salat jenazah. Ngarep dhewe apa? Lah dalah. Sik. Piye to, Dok? Kok iso nganti kalah ukel to, Dok? Nggih kok kalah karo blekok moncrot ya. Ora sampe moncrot, Mas. Lah nyapa? Ya mung cemet tok. Imam kuwi ning dinggon manggone ning ngarep. Gurine imam kuwi makmum. Ngokno kupingmu. Wis mesti kuwi. Mesti. Kowe tau nglayat, tau takziah ora? Sering. Sering to? Iya. Tau salat jenazah ora? Tahu. Lah, ngarep dhewe ki apa? Mayit, Mayit. jenazah, Jenazah to, bar jenazah. imam, Lah, bar imam agek makmum. Tumon. Oh, salat jenazah ki imame nang kene jenazahe ning kono. Oh, Nang berarti gendeng. salat kuwi ngarep dhewe berarti Berarti jenazah mayit. mayit. Umpama nuwun sewu, wong telu antarane Pak Sigit, aku karo kowe. Umpama pengen dadi pengarep, ngarep dhewe ben kondang, kowe milih sing dadi apa? Ngarep dhewe no. Berarti ya wis pas cara dadi mayit niki. Oh pengen ngarep. Ya pengen ning ngarep kok ya wis pantes nek dadi mayit. Aku bukan mati. Yo ora. Lho ora. Lah mangkon dadi mayit ngarep dhewe kok. Lah terus nek mati terus maksudmu apa jenenge wong urip kan kulo nafsi dha'iqatul maut. Kabeh sing ambekan, kabeh sing urip mesti bakal mati. Lah nyapa kok wedi karo mati? Lho, lah nek aku kelakon mati dhisik. Heeh. Kelakon mati dhisik upamane Iya. wong kowe iki ya kancaku. Oke. Kanca bendina nek aku kelakon mati dhisik. Tulung kok nek 3 dina aku diyasinke. Mesti tak Beres. yasini, beres. Sak ragate. Tak ragati, tak yasini, tak tahlili. 7 dina diyasinke. Mesti tak yasini. Sak bacaane. Tak bacaane. Nek 40 dina Nyapa? ora usah. Lho, ditahlili to. Ora usah. Biayane rada gede disumbang yuda. Tak sumbang 40 dina. Ora usah. Lah kok ora usah? Kowe nyusul ae. Kowe iki jenenge wong mati kok ajak-ajak iki lho kok. Penting awake dhewe melu ndedonga. Ndonga. Gedheke rasa syukur putra-putrine Bu Ratih Mas Raka Anggra karo Mas Raka ki piyai sing hebat. Ngene iki jenenge nyenengke wong tuwa. Mulane wong ki kudu paham to. Wong tuwa sebagai orang tua kuwi sering nyenengke ning anake. Tapi urung karuan lho Mas, anak kuwi gawe senenge wong tuwa. Sing ra paham malah kowe kuwi. Kok aku ora paham ki lho. Wong tuwa kuwi sering nyenengne putra-putrine, nyenengne anak-anake. Tapi nek anak lho rong karuan iso nyenengne ning wong tuwa. Ora paham berarti. Kok ora paham? Justru anak iki malah nyenengne wong tuwa dhisik dhewe. Anak kok nyenengne wong tuwa dhisik dhewe pas apa? Loh, pas gawe kae. Wong Ora edian. seneng kae. Aduh, ketun aku ora mungkin. Oh pas gawe kae ya. Pas gawe kae wis nyenengno dhisik malah. Malah omongane karo wong kudun kok mesti kaya ngono. Sing tak karepke nyenengne iki ya wong tuwa ki nuwun sewu ya Mas ya tugase kewajibane wong tuwa kuwi ana 3. Apa? Siji paring asma sing becik, loro nyekolahke putrane utawa tolabul ilmi, sing 3 nikahke lamun ta wis dewasa.
panjenengane hebat. Sebagai orang tua wis luar wis lulus nggih to Pak Sigit. Leres. Ah putra-putrane sukses kabeh. Sukses sedaya. Hebat kabeh. Alah ora kaya kowe. Lah nek mondok piye? Anake wedok sing kelas 5 SD. Nggih. Meteng, Mas. Lah ya Allah, Gusti. Ngawur kuwi. Lho kok ngawur piye anakmu sing 5 SD wedok genah meteng no. Ngawur kowe. Kok ngawur? Wis nglairne kok. Malah wis nglairne. Nek bengi iki iso nggo conto putra putrine panjenenganipun burate Pak Kahar iki nyeneng-nyenengke tiyang sepuhipun. Lho, Mas Rakanata Wahyu Ariantoro, Mas Raka Rasa Nugroho, kuwi nyeneng-nyenengke nglumpuk dadi siji tanggapke wayang bintang tamune Cak Yudo Mbak Niken. Iki berarti hebat. Hebat. Niki nek gak putra sing sukses, anak sing anung anindita, anak sing soleh, anak sing berhasil, tidak bisa. Mulane wong iki kudu berhasil, Mas, kudu sukses. Aja lumuh ngang sukawruh, aja sungkan golek pengalaman, gantungkan cita-citamu setinggi langit. Paling ora sinau. Wong iki kudu obah, kudu gemregah, kudu ngadeg, aja mung lungguh sila tumpang. Wong nek gaweane mung lungguh sila tumpang, kuwi padha karo wong keset, padha karo wong lumuh, gak duwe asil. Asile akeh sing ngadeg tinimbang sing lungguh. Rungokno kupingmu kowe. Wong ngadeg iki pralambange wong sregep nyambut gawe. Mergo ngadeg, tapi nek wong lungguh kuwi wong keset, wong keset, tandane wong lumuh. Rungokno. Gak duwe asil. Asile akeh sing ngadeg, Asile akeh. sing ngadeg. Leres ngoten iki Pak Igit. Bener no. Wong ngadeg iki pralambange wong sregep nyambut gawe. Nek wong lungguh terus iki pralambange wong keset ngono. Nek wong lungguh iki wong keset. Betul. Bayaran akeh sing ngadeg karo sing lungguh. Ya betul akeh sing ngadeg nyambut gawe. Nuwun sewu Pak Igit. Heeh. Sampeyan dalu niki dadi napa? Dualang no. Dadi dalang. Ngadeg napa lungguh? Lungguh, dalang ya lungguh. Lungguh to? Heeh. Kok bayarnya malah akeh sampeyan karo kula sing ngadeg. Lho. Sampeyan 80 juta, kene mung 2.500 e. Ngene kadang jembok potong. Wah, mboten paham Pak Sigit ternyata. Sing dikarepno Pak Sigit iki kowe uga paham, Mas. Tangane kuwi kudu kumrembyah. Nah, Aja mung gegem. Wong urip nek pengen sukses kaya putra-putrine Buratih kudu gelem kumrembyah tangane mbegarke tangane. Aja mung gegem nek gegem iki pralambange wong keset. Ora entuk duit ngono. Dadi wong gegem Kuwi wong keset ora entuk duit. ra duwe hasil. Ora hasil. Sampeyan ngerti Christian? Ngerti no? Kerjane napa? Tinju. Tinju. Tangane begar napa gegem? Gegem. Gegem. Lah nika sak antemane malah miliatan, Mas. Sak gegeman ya. Tumon, Christiane tinju tangane begar kaya napuki mertuane sampean. Do belani do aku do. keroyokan Mas, gini. Mbuh ngadeg, mbuh lungguh, mbuh begar, mbuh gegem. Penting tandang gawe, penting gomregah. Aja mung turu ning dhuwur kasur. Wong kuwi nek penggaweane mung turu ning dhuwur kasur, kuwi tandane wong keset gak duwe hasil. Obao, polao, aja mung turu ning dhuwur kasur, gak duwe hasil. Alah, tanggoku kuwi kerjane ning dhuwur kasur to malah bayare akeh. Lho. Tanggoku lho, mung mlumah ning dhuwur kasur malah bayare akeh. Lho. Dadi apa lho? Dadi begenggek. Piye gayane to? Gawe begenggek mlumah karo. Wong edan. Manjane SDM rendah iki kaya ngono kuwi. Wes. Aku mah lho nek rusuh Rusuh mah aku apa nek ning daleme Buratih aja ngejak rusuh lho. Aku karo Pak Sigit ki nuwun sewu. Karo Pak Sigit ki wis madhep ngulon wis ora neko-neko ning babakan ngono kuwi. Kok iso rumangsamu Kabeh mbok pestekno. ya ora dipestekno nek jenenge wong ki kan menangke budidaya. Budi kuwi obah, daya kuwi kekuatan. Obah musik kekuatan kang nggawa cipta rasa karsa. Mulane awake dhewe harus bagaimana supaya sukses dan berhasil. Amin. Ngono lho wong kok ora paham. Cak Yudo. Dalem. Mah, mriko Mbak Niken Salindri. Wah, sing diantu-antu, sing ditunggu-tunggu sedaya para warga, bintang yang naik daun. Kaya uler. Diaturi Merdasmu. jumeneng ya Cak Yudo. Nggih. Diaturi. Kene. Panas mlaku. Orang gawa payung, sandale diseret, lamaane mlentung,
Surabaya geger Mungkin neng Madiun Jakarta dirukun tetep merdeka. panas lagu ora gawa payung sandale diseret lamaane plentung Surabaya geger ngungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Selamat malam, Nduk Cayu. Selamat malam Om Ige. Nggih, lama enggak jumpa. Pripun kabare, Nduk? Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat Om Ige. Om Ige pripun kabare? Ya dongamu, Nduk Cayu, sehat. Alhamdulillah sehat. Panjenengan niku ketriyen nganti saniki niku awet nggih Om. Awet piye? Tidak ada Perubahan nggih. Tidak ada perubahan, mesti tetap Awet enam, nggih. awet Pancip. 6 ngono ya. Pak Sigit niku kan wajahnya diformalin. Awet nggih. Unikan iki wiwit cilik lho, Pak. Angger biyen tak takoni, cita-citane apa, Nduk? Kula pengen dadi dokter kecantikan. Kebiyen pengen dadi dokter kecantikan. Tapi kan nggih mboten meleset, pranyatane piyayine nggih cantik, piyayine nggih anggun, tur ya pinter golek duit. Wah. Rumangsane kok Nggih. Sesuk terus bablas Jakarta. bablas Jakarta. Bar Jakarta terus Surabaya. Surabaya. Madiun. Madiun terus Jakarta, janji rukun tetap merdeka. Iku. Mbak Niken kok ditimbali keluarga ageng Buratih khususipun Mas Anggra. Menika kagungan nadar menika. Pun buka kupat warung dereng? Dereng. Oh nggih bibar niki. Bibar niki. Niki nanti sebelum nembang lagun-lagun yang lain nanti ada request. Kenapa menika? Nggih meniki Mas Anggra badhe nembang sisan munggah napa niku jenenge nganu kupat luar. Kupat luar awit sampun dipun siapaken wonten nginggil nggih menika jenang piring patang abang, jenang piring patang abang menika Senang abang patang piring. Lah ya wingi lho. Jenang piring patang abang. Lah. Seneng abang petang piring. Heeh nggih. Kagem menapa kesuksesan luaripun pahargan wonten ing dalu punika Pak Sigit. Nggih. Tapi mbok bilih sepatah dua patah kata Mbak Niken untuk keluarga besar Ibu Ratih. Monggo Mbak. Sampun pirsa nggih Bu Ratih. Sampun. Sing pundi Mbak? Lambo. Menika ingkang lenggah menika. Alah Cocokan pirsa. Sing nika Jilbab damel hitam. damel meto. Kacamata kok mata kaca. Berarti Oh biru. nggih mugi-mugi kagem Burate sekeluarga besar lan ugi Ade Alfiano. Ya toh? Nggih Betul. Dipun paringi panjang umure, Amin. sehat Amin. selamat wilujeng. Amin. Terus rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Buat Ade Alfiano semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Pokoknya tercapai cita-citanya. Doa yang terbaik. Betul, betul. Mas Anggra Mbak Niken, Mas Anggra menika nadar. Nek Oke. kagungan momongan kagungan putra ngrawuhi Mbak Niken. Lah alhamdulillah pun lahir kakung nggih menika di Rasat. Oh ngaten. Berarti niki acarane kathah nggih. Kata. Kata tasakuran terus kitanan terus lahir napa niku putrane Nadar. Mas Anggra. Anggra, pengiritan Nggih. ya. Terus esuk-esuk terus enten acara meleh. Apa? Mendem niki lah niki kan dipendem. Alhamdulillah. Teng pojokan damel tolak balak. Nggih. Nggih. Om Yuto, Dalam Mbak Niken. kamu boleh nggak di sini aja? Oh boleh boleh. Anu Soalnya ya. kayak aku mencium aroma-aroma batang nggak enak gitu, tahu nggak sih? Masa sih? Iya kamu Kayak- kalau di sini Enak cium kan? nggak? Enak, seger, Kamu kalau hadap sini enak kan? enak. Coba kamu hadap ke sana Kok kayak, kayak ada teleknya ya? iya telek kayak untuk nggak pecah enak gitu. gitu loh baunya. Iya, kalau begini kan loh pasangan serasi ideal Iya, sekali. iya. Ibarat Romi dan Yuli. Kamu Romi. juga ibarat Romeo dan Juliet. Mbak Niken sebagai Juliet, mondol pencopet. Copet setara yo ning nggonmu kok. Lah ora pantes blas kok kowe nek karo Mbak Niken. Aja menghalangi kecantikan Iya, Mbak iya, Niken, iya, aja jangan, menghalangi. jangan. Mundura, Jangan, mundura. Oh, Wah. wong kok iso. Piyayine lho menik-menik, Ah, ah. cantik, suaranya bagus, bertalenta. Bertalenta ora kaya anakmu. Ah, anakku sing wedok meng ngono ora apa-apa, tapi sing lanang le. Lho, anakmu sing lanang nyapa? Suarane apik. Lho,
Mboten kok suara apik. Bar lulus SMA. Lulus SMA. Heeh. Langsung ning Polres Rembang le. Wah, Dadi polisi, Mas. Sing ngomong sapa? Lah ning Polres Rembang Kecekel kok. oh kecekel kok sombong iki lho kok iso. Ya kan Polres. itu buah jatuh apa? Buah jatuh. Buah itu kalau jatuh tidak jauh dari pohonnya. Iya kan dia pencopet anaknya. Ora mesti. Ora mesti. Lah nek pas digondol codot ya ceblok ya adoh. oh iya iya. Pasar buah ke sak pasar buah tok ora ono wite. Maksudnya kacang ki lho gak ninggal lanjaran. Alah kacang enek sing nganggo lanjaran. Kacang apa? Kacang atum ora nganggo lanjaran. Ngengkel iki lho gula aku iki kok. Iki lho Mbak Niken ki lho supaya lilih hatine kowe kudu ngrayu. Iso apa ora? Ndase kaya neker. Mbak Niken, Ya. kamu punya uang 2000 enggak? Ih. Kenapa kamu tanya gitu? Karena buat markir hatiku ke hatimu. Alah alah. Sekarang nggak usum kalau parkir itu uangnya 2000. Golek sing murah. Sekarang usumnya QRIS. Qris. Kamu tahu Qris gak sih? Apa, Kak? Desa ora ngerti Qris. Nyuri siapa? Qris iki lho sing diselempit ning kene iki lho. Kae Keris. Ya sing bener ya keris kuwi. Mbak Niken, Ya. mobil yang paling kamu suka itu apa? BYD. Enggak bagus itu. Yang bagus itu Ayla. Lho kuwi murah lho, Ndang. Ayolah. Ayla karena I love you. Liwat akikmu lho Mak Beduk. Tara ben kenek kok iso. Rayuanmu tidak membuat Rayuannya ibu terpesona padamu. Tidak bisa membuat terpesona. Beda dong kalau dengan saya. Coba Ya. kamu. Coba pelok 6 sepinten Mas? 6 Aku suka kalau dirayu-rayu pakai gini. Lagu. Sayang Nimas kesayangan koyonge ya ora enak ora ya ora ya ora lho ya lagi ngene tok lho ya ora lagi ngene tok ya Mas Sigit lagi ngene tok iki kan wis klepek padahal cuma ngene Percaya nek Aku Aisik, aku tahu kamu lanjutannya. piye Iki pengemis hatiku ini. Apik. ya bener Kok kaya pengemis tenan. terima kasih. Sama-sama. kok iso terima kasih lho coba nek pancen kowe iso ya tunjukkanlah Iya, pakai kebisaanmu lagu-lagu kayak Om Yudo gini lagu yang nuansanya terbaru. percintaan nuansanya lho kasmaran Slendro. Wih, edan tayang kita ning Debakong alah nembang bliru iki mesti. Dirungokno sik. Ya. Memanismu. Salah. Lancang sampean. nuansa percintaan nuansa Nuansa ketersinan. percintaan no. Oke Sopo manis. Wah, alah rusuhe tak Oh mikir tapuk ini kok. Kuwi iki selentik. ini lho tapuk Ini, weh, ndul iki ora Momo Ya. jiji. momo jiji Rukun Islam. alah kok iso percintaan kok tekan rukun Islam ki lho Percintaan ini ben rukun. wah iso ya lagu sing nuansanya gandrung ngono kok iso yang ada kendangnya, yang ada ininya semua gitu. main. Tetep Slendro. Woi, pisan mau slendro. Ha, Sinebut pahlawan putri. oh iya. Niken itu ibarat seorang pahlawan. Pahlawan bagi keluarga, pahlawan bagi siapa saja. Cocok sesuai, cocok. Aku bar iki Mas Agra sing munggah. Bar Oke, iki dirapungi sik. Betul. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Tuban kok Tuhan. Wong Tuban yo nyembah Tuhan. Oh iya astagfirullah aku kok Kene iki nggon nggon ketoprak lho kene iki. ketoprak lho. Kene iki ketoprak AW ngene ngono. Asli Wijaya. Kowe apa ora ngerti nek liwat enek tulisan AW. Oh iya aku lewat anak lamune tulisane awe. Tulisannya piye? Awe. Putra Kanjeng Sira
lawe. Putra Kanjeng Sira apik. Bosipun wonten ngandhap kalih Mas Totok Sranta. Nggih. Duk kong prangbong. Kualik. Kepranggung. Dok pranggung gung. Marai we. Salah. Wis salah lho sampean. Etok kowe Wiratmaya Sriuning coba digandrung. Bang, jak omong nembang terus. Yayi Sri Uning. Wah. Mara gage caketo marang pun Kakang Yayi Sri Uning. Apa enek Wiratmaya guyune kaya sabrangan ngono kuwi. Lah piye? Wiratmaya ki guyune sithik ae, paling ora ya ping 4 lah. Ngono ae. Yayi Sri Uning. Ora usah ditungi nggo driji. Ya, pendadak Mara diitung barang. gage caketo marang pun Kakang Yayi. Nek ketoprak Wis pirang-pirang dina aku pengen contohno cak Yuda contohno. Wong kok iso ngene lho mustikaning jagat tepung gelang anggonku ngupati wanutya sing dadi gegantilaning nala memani ing netra wong ayu katresnanku ya mung kanggo sliramu iki tenan jare lho Oh, kanggo jare. iki tenan jare lho ngono iso ora kowe isa. Iki tenan omong sik gage leh kowe nganggo omongan sik Yayi mustikaning jagat. Ning jagat ora ana papat ning donya, ora ana 5 ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani. Iki tenan jare. Kok kapake dol. kaya nguntal pil Pancen iki ya kaya padha karo rabi to iki. Kok iso? Lah wong kene wong kene pengen bodho nyedak karo awakmu. Ora iso mung aku sing iso nyedak iso demek. Iki tenan jare. Coba ganti sing Sriuning sing nembang nduk niki. Aku kepengin ngrungokke suaramu. Iki tenan ngono Dan. Aku kepengin krungu suaramu, Yayi. Iki tenan jare. Terus ya. Lah ya. Duk perang. Duk kung prang. Pranggung bajana Ngebelo. Alah. Bebelo. Arek bebelo golek kanca terus ngebel sik. Oh. Bebelo Wiratmaya. Wiratmaya nek mliti. Mlete cah mlakurana terus jual mahal teteh. Oh iya. Waduh. Tan wurung Sri Uning gundul. Gugur terus digunduli niki. Oh. Dadi kusumaning Rasah wis metu cikal Bang, rasah. bangsa. Satu lagu Sriuning nanti Ya, Mas. request saya Mas Anggra nanti Denok nanti. Oke, biar Sriuning sik, Sriuning Siap, sik. oke. Monggo. Sring, yo. Sriuning mesti kutuban lapet tresna dene sapaya pati marang Raden Wiratmaya kang bos prasangsa anak berhenti
Mbah Sukron Suwanda. Cangkeme. Warek kok. Dangdut luar biasa malam hari ini disiarkan secara serentak 11